motor. Asu, areng tiga lagi. Oke, cekel wasit. Kena wasit. Ada ada. Cekacakan kono. Ayo. Ayo, dalan, dawasin dalan. Ayo. Terus. Mana ke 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 ke? Lu gue brush. Brush. Areng ngendi? Kowe mrono maning Kris kae. Mrono maning. Dundang ngono. Mantap sore hari. Pora pora pora. Ayo Del. Terus. Terus kuwi. Terus. Jejegi kabeh. Brus kena kek kena. Mantap, mantap. Pora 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 pora. Ayo men. Lenger kuwi. Ayo. Ayo iki. Ayo iki. Ayo. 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 Lopet kuwi. Kawak le. Lah ya. Wes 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 wes. Wes sali, sali. Sali kudune do mun iki nek. Dijiki kuwi. Mong. Asu, jeneng. Ana, asu, kendel nyokote nang celeng. Wes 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 wes. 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 Kiris, dijiki kiris. Ya bol tong. As. Su kocrek gede tok. Eh wes as, as. Wes. Kuwi popo angkatane. Iki srendel.